Lur, donyane iki wis rada sengkleh lur. Ora wong entok sing sengkleh. Sing penting iki ya wis angger sing penting iki keluarga iku kendile ora guling. Senajan mangan iki ora pati ana gisine ya lah ning sing penting anak-anak iki iso sarapan iso mangan lur. Kowe iki nek ngerti iki lho, negara kono-kono lur. Nganti do mbudet klambi do ding suwek jado dinggo. Pira-pira awake dhewe urip nang negarane dhewe iki sithik akeh iso ya are jenenge isih makmur. Nek lagi negara iki lagi sengkleh ya lah. Sing wigati iki ancen kudune ancen wetenge bocah iki ben wareg sik. Kepiye? Nyambut gawe kayane sithik dibagi-bagi wis ora cukup sesuk mbok eneh. Engko bengi sesuk tindakno nentek eneh. Lur, sang kabar ya lur, hati-hati. Omonge wong kuno dhisik iku are wong ancen bener. Wong apik kesirik ketampik, nek wong ala malah drebolo ya lho. Sing hati-hati. Hati-hati lur ya, ngono ae ya lur. Wis ayo do istirahat turu lur, ya.